Lah wis setengah 6 kok bola ora teko-teko ki nyandi to bocah iki. Tiwas ditenteni sibuk dhewe iki. Apa rong rampung kerjanane? Iki penake tak parani wae apa ya? Yo, Mbah. Ya, Mbak. Nggih, ajeng ten musala. Lot. Lot. Sopo ta celak-celuk kae. Alah. Lah iki jam piro to? Lah kok klemak. Iki kok dhewe wis dinteni wong-wong. Oh iya ya, Mbah. Lah iki arep buka bareng-bareng ya. Lah jadwale lho dina iki awake dhewe buka bersama. Iki lho wong-wong wis do ngenteni ning kono. Oh iya nek ora ngene wae. Iki tak adanane. Lah engko dhewe teko kono wis kan gur garek madang tok to. Lah wis setengah 6 wae. Arep tak adani to. Wis ora apa-apa, ben cepet. Lah, Nyapa to? cek setengah 6. Masa arep mbok adani. Engko seneni wong-wong. Bah, mau mbok adani tenan lho, Mbah. Aku sebagai marbot masjid izin. Aja ya. Aku cah pondokan lho Lot mbiyen ki. Bocah rupane kaya merica ngono iki. Tinggal nyapu. Kowe kok tak kuwaplok kiraimu lho ki Mbah. Malah arep padian barang yaene. Batenku ki bendang buka lho Lot. Wis gek nang ngene gepeng wong-wong do ngenteni. Dina iki tapi kowe poso to, Mbah? Ya iya to Lot. Tak eling nih ya. Mbah. Sing akeh ya. Kok anak umpruke ya Lot? Iku mbenan apa to? Engko mendem. Oh. Obat. Itu ya. Uduk. Iki baru sah tenan Lot. Poso tenan. Seger ya.